Tarifiono omah asli Menganti. Lokasine iki cedhek karo pasar Menganti rek ya. Regane mek 200 jutaan. Penasaran rego asline sampean delon video iki sampai mari rek ya. Omahe apik rek ya. Modern omahe. Wis ayo. Iki nang kene iki wis oleh pager permanen ngono iki rek ya. Lho. Loster ngene iki apik rek. Terus nang kene iki kenek gawe apa ngiciri kembang cilik-cilik ngono rek ya. Lek bengi kayak ono lampu apik iki rek. Lah, terus karpote gowede rek ya. Karpote sembarang mobil nang kene iso mlebu rek ya. Kaya Pajero, Innova, Bis Mini, Bismillah, alhamdulillah masuk kabeh. Iki gak termasuk kanopi rek ya. Gak termasuk kanopi. Nah, terus nang kene iki ana taman rek ya. Taman lho, apik rek. Lek gak seneng taman wis sampean aturan dhewe kene gawe ruang tamu outdoor ya. Terus nang kene iki ana terasan rek ya. Kene gawe nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa. Lah, iki kusene wis almini anti rayap. Lah, terus ruang keluargane gede rek ya. Nah, cara ngono kene gawe asinan utawa tahlilan wong sak RT rong RT sik emot lah. Lah terus enek maneh kamare zigzag rek yo. Plafone sepilno. Lho apik rek yo, wis oleh lampu hias ngono iku. Sepurane rek yo, iki sik on progress rada peteng rek yo. Nah, terus iki kamar pertama rek yo, gede pol yo. Cara ngono kene gawe ambekan sahdu rek ngono iku lho rek yo. Nah, terus nang kene iki kamar kedua. Yo, kamar kedua wis hampir podo lah karo kamar pertama, gede sisan. Nah, terus nang tengah-tengah iki ono kamar mandi rek yo. Nah, kamar mandine wis ono shower rek yo. Iki nggone wonge rek. Iki inden rek yo. Iki cuma omah contoh, iki inden, iki wis payu iki. Lho, wis dikek shower ambek wonge ono exhaust rek yo. Nah, terus nang kene iki ono dapur rek yo. Terus enek maneh dapur iki ono pintu rek yo. Lho, ngijen dapure jare. Lho dapure gede, lho panjang ngene iki rek ya. Kene nggone wastafele kono nggone kompore kompor tanem. Lah terus nang kene iki kena gawe umbah-umbah rek ya. Iki tak kei kran wisan. Nang kono iki wis ana fibre ya. Wis saiki tak sepilno masalah regae. Iki ukurane lek ya 5 kali 12. Lek sampean pengen oma modele koyok ngene yo iku iso jasa bangun 180 juta yo. Lek kali sampean pengen tanah karo omahe regane 275. Wis ngono ae rek yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.